wis tau ngomong to karo kowe. Aku karo kowe iki wis tau sesambungan Trisno. Iya, aku ngerti. Ning lak yo ora gampang kaya ngono. Wong bapakku ki piye-piye yo usahane yo ijek angel. Alah. Kowe yo angel. Mosok yo arep nekat rapi arep mangan apa? Hah? Arep mangan apa? Yo nek ngomongke arep mangan apa kuwi karek usume. Nek usum mudan ngene iki kuwi ade lawe kangkung. Mergo ngonanku ora satuku. Piye? Penak to dadi ke bojoku iki? Rene yo, Mas. Ngopo? Ndang to. Ngopo? Aku kok pengen ajar baris-barisan. Allah wis tak ajar baris. Ngene lho. Saiki tak buktekke tenan to, aku ki seneng karo kowe. Terus sing mbok wedeni iki apa ngono lho. Coba. Ngadek sik. Lah wong pengen linggo kok kon ngadek iki to. Dare Tresno. Gah wong dhewe wedi karo bapakmu kamongko kowe ngerti ra? Bapakmu karo aku wis ngene banget. Angger petuk aku ning dalem. Bapakku ngene iki. Lho, piye to kowe? Rumah sampe nek bapakmu ki terus arep wani karo aku sing guwani apa? Bapakku wedi karo sampean. Diomongi kok, jadi kalah kelas karo aku. Kalah aku. Walah, coba ngadek sik, Mas. Hadap kanan, grek. Hadap kanan, grek. Iki to kowe iki jane. Kowe karo ngejak apa? Ora kok sik to. Jan iki sampean ki mudeng baris apa ora? Lah kok ku ngerti iki hadap kanan gerak iki apa? Yo jenenge hadap kanan yo yen oleh yo sak raine. Yo paling ngono iki kan yo siap gerak lek. Lah iki karek kowe njaluk baris ngendi? Dadi aku sing salah. Yo wis baleni. Siap gerak. Hadap kanan. Semut tok. Akean alasan. Piye-piye baleni? Siap gerak. Hadap kanan gerak. Ngene iki to. Sakraine. Angel mentok kowe iki, mbok stres nganggo baris-barisan barang ngopo ngono. Lah wong sing jenenge Tresno ki apa sing dijaluk ya dilakoni. Saiki nek kowe Tresno buktekke, wis wani nembung ning bapakmu. Alah paling bapakmu Mas momen iki monggo pun pendhet mawon kaya ngepek buah iki lho. Aku pelem kaya ngono iki. Bapakmu iki. Wis to, manut karo aku apa ora? Bapakmu iki jek lara gula ngono. Loro gula. Oh bapakku iki sehat. Aku winginane pas ning kutho iki tok kabar jare pakmu iki gula kering. Sembrono lho karo wong tuwa iki. Aku ki ora ngapusi. Kuwi tenan. Itu kabar koyo ngono kuwi muane. Oh bapak iki sehat, Mbak Afiat kok iso-iso gula kering bareng. Lho, ya sehat, sehat iki sehat wong jarene iki kena gula. Terus jare iki wis pentium pira ngono kok. Wong sementara wis medhok nah. Tok kentol kok. Lah iya. Hehehehe, piye? Bapakmu iki gagah ya. Alah gagah untumu suwek ngono. Iki kok nesu to? Sing ora nesu sapa? Kowe mau bareng ngomong. Alah gogak karo aku ki ngene. Lho lah aja to ade iki ketepus biyen ngene to. Petok aku ki. Lho ngene. Ngene iki masih padha-padha ngene iki kok. Ah giten iki kabarmu lek. Alah, alah. Wis jare krungu-krungu kabar gue lah. Saiki usahamu dan jos bangkrut to. Wong bangkrut kok mbok omongke. Ya ora mangke. Kene iki ki wong tuwa ki dodolan bakso ning kono, anak wedok dodol es jus ning kene. Lah kok dilajikan karo kowe iki ngopo? Tak iki mau ngopo? Ya ngene lho, aku kan arep tukar pengalaman to. Kowe ngerti dhewe to? Uripku ning kutho saiki kaya ngopo? Heh? Uripku kaya ngopo saiki? Wis sukses. Atuh. Iki bapakmu kandhane ngono. Diomongi aku ki ya bangkrut padha ae. Piye to kowe iki? Lah wong bangkrut ngono nyedhaki anake kancane. Lho, ngono terus sing arep go modal ki apa? Ngene lho Lek, aku ki ora kok ya umpamane lho ya. Ki umpamane itu tak jaluk tembuk. Ya tak jair konses. Alah, paling ora ya wis ora suwe kok 10 tahun ngono e. Lah. Ngejar rekoso kok 10 tahun ki rumah samu ki apa? Bar kuwi lak uripe kepenak to. Alah, ya urung karuan. Ini lho, ya mergane aku wis tau sambungan Trisno karo iki anakmu iki lah aku ki arep nah tak sirami meneh. Lho, karo mangsamu ki apa melati apa ki? Ora maksud iki Trisno sing wis layu ki tak sirami meneh ben supaya iso ngremboko meneh. Alah, alah. Ya ya model gapura kabupaten ngono kok. Aku koyo kentongan. Lho. Sik to kok iso teko kentongan. Nek gapura mesti enek
pose to. Lah pose mesti enak kentongan. Aru mesti. Apa nek enak pose ki enak kentongane. Kuwi tenggo kene, Nduk. Kuwi kok iso. Lho kene. Lah ra tutuk ta nek omongan. Cah ora genah ngono. Hah, gah. Ngene lho, aku lho. Piye lek? Piye-piye ora iso. Yen kowe urung mapan uripmu ya wis ora iso. Ngono kuwi kudu golek solusi. Yen supaya ne gaweanmu kuwi lancar, kowe mapan ora masalah. Saiki wong yo usaha yo, saiki angel pian lho. Alah jo meneh kowe kene dhewe wae angel kok. Kowe ngerti to? Toko materialku, bangunan kuwi. Heeh. Kuwi mbiyen iki enek 13. Lho. 13 dan 13 tenan 13 toko. Bangkrut saiki karek 16 kok. Mumet aku. Sik to, omonganmu iki jane piye to? Enek 13 toko. Heeh, aku iki saiki bangkrut. Heeh. Dadi pira? 16. Ora kuwi jane kuwi iki omonganmu piye to? Lho, kuwi ra ngapu simbiyen iki 13 gedhi-gedhi lah. Saiki 16 iki alah ming sak petak-petak cilik-cilik ngono kuwi. Lho, kuwi jane galengan apa toko? Apa ya nek wong toko kok galengan ya, Dik ya? Ora iso. Ngali kono mulih kono kuwi. Oh, kene iki wis lagi semruweng malah tak buktekke kuwi. Alah, tak buktekke iki arep ngopo? Belum kan aku bakal sukses. Alah, kandha sapa? Kuwi iki buat kono wae, ono ora nek dalane yok. Tak buktekke tenan. Nek nganti aku sukses, aja aruh-aruh karo aku. Nek nganti aku bangkrut, tulung ono. Wegah men, wong bangkrut kok kon nulungi kene dhewe wae rekoso. Bapak gaekno wedang, Dok? Gak ke wedang nopo? Ya wedang teh to. Telas. Lho. Ya nganu apa es sirup ngono apa piye? Telas. Ya nganu wedang kopi wis. Telas. Kabeh-kabeh entek lah gulane iki apa ya entek? Telas. Ya nganu apa susu? Susu. Heeh. Susune teseh ning dereng diperes. Apa ya enek susune ijik kok urung diperes iki terus kowe iki nek ngomong meres ngono kuwi marai trauma iki kok. Kandhani kok ngeyel. Yen pengen susu yo mereso ning gone tanggane wae. Ah gah kapok aku. Wingi meres gone Karno kleru sapi lanang tak pereso. Lah sampean ki kok ya ora iso mbedakke sapi lanang karo sapi wedok iki lho. Lah wong kene dhewe ora tau meresok. Saking tak sampean iku lho, wong usaha ngerti keadaannya lagi koyo ngene, mbok duwe pikiran sing rada modern piye carane usaha niki iso berkembang. Lah carane koyo ngene iki awake dhewe iso bubruk no, Pak. Lho, kowe iki ora mudeng kok. Kok iso ora nganggo pikiran piye pake usaha dodol bakso kuwi ya nganggo pikiran, ya nganggo dipikir. Saiki dodol bakso ya wis tak kekke mangkok, ya enek mine, ya enek tetelan, ya enek tole. Pipere ya wis komplit. Ah, ya ora ngono kuwi. Yen mung kaya ngono kuwi kan ya ijik isine ijik lawas. Saiki iki jaman iki rodo angel kaya ngene iki kudu dikeki inovasi baru. Alah, inovasi apa? Ngaku ki wong tradisi kok ora mudeng inovasi. Pancen yen wong tuwa yen kandhani yo ngene iki. Sing diaboti mung tradisine, pakeme, kandhanane angel. Kok malah ngandani wong tuwa to kowe iki? Lho, lah sakniki yen pancene kaadaane lagi kaya ngene pripun? Napa yo sakniki? Sinten niku? Pelanggane jenengan niku. Siji-siji lah nggih pun mreteli to niku. Alah, wong pelanggane wong yo wis enek lho si. Kae Karno kae. Lah pun mati no. Eh? Pun mati. Lah tiyem. Lah tiyem nggih pun mati lho. Lho. Mosok to. Lah Gatot kae pun yo ora tau tuku. Tuku. Lah yo wis to ngono rak jenenge rak yo enek sing tuku to. Lah ning kan yo mung sithik to, Pak. Wong oke sing reteli. Reteli pelanggane iki mergo mati ngono. Ya saloke sing urip ning setengah urip. Sik to. Saloke sing urip setengah urip iki maksudmu mati separo. Heeh. Wah, lah kuwi engko nek dikubur marai geger no. Lah piye? Lah mati separo no. Wis pokoke kudu
bapak ki ndang duwe pikiran piye ngono lho, Pak. Alah, kowe ki yo wong ora genah, kene ki yo mikir abot kok. Sing penting es jusmu iki yo isih iso dodol ngono wae ra wis to. Lah aku yo iso dodol ning encorone bapak kaya ngene iki terus ngandelke aku yo piye? Wong kabeh kebutuhane awake dhewe ki yo saya suwe saya akeh. Duwe anak wedok yo butuhe arep dirabekke bareng yo nganggo dana lho, Pak. Yo nek perkara kuwi yo kowe ora usah sumelang wong tuwa ku wis mikir. Lah ora sumelang piye wong kahanane bapak iki perekonomiane yo lagi kaya ngono lho. Wis pokoke piye carane bapak iki ndang duwe pikiran sing piye ben usahane iki yo ndang laku. Tuwa kandhane angel. Piye to cah iki? Malah ngeloke wong tuwa malah ngalih lho. Dodol, hei, yuk, lah gerobakmu sing nunggu sapa? Wos, karepmu tinggal ngalih. Rame ya? Kalau tekan kono, kursi tok lu. Tak kok, tawa. Kowe mesti kan deh kepinginan to. Oke lu. Nah, iki tak kok, kepinginanmu ya apa wae? Sik wae. Aku sik kepinginanmu apa wae? Nek aku kuwi pengen pit. Nek kowe pengen pit? Pengen motor. Sekolah rung lulus kok numpak motor lho. Kepinginan lho. Iya. Aku pengen numpak motor. Aku pengen sunat. Ha. Waduh. Ayo nandingi kowe. Apa? Pengen apa? Aku pengen sunat. Aku pengen rabi lho. Iki jek cilik lho. Kepinginan. Saiki ngrembug cita-cita genti. Oke. Cita-citamu pengen dadi apa? Kuwi sok wae. Aku neh. Yo anu. Yo nek cita-citaku kuwi pengen dadi bupati. Nggih, kuwi bupati, gubernur. Nek gubernur aku menteri deh. Masa nandini ya. Dan menteri presiden. Wah. Gue tadi presiden. Aku tadi matahari. Presiden metu dik tak panasi. Les. Panas rawe. Waduh. Tadi mendung. Loh, panas tak tutupi mendung. Tadi mendung, tadi udan, mendue tak sabu anggo, udan, les, angin, oh iya deh, udani aku ya, udani aku, oh ya balani, sekok, ngapa, sekok gue, tadi apa, tadi mendung. Aku tadi mendung, panas tak tutupi. Nah, aku tadi angin, mendungnya tak sapu nganggo angin. Tadi apa? Aku tadi udan. Ya, aku tak banjiri. Aku tadi watu no. Banjir tak mendung nganggo watu, wedi ya, wes. Apa nih? Tukang titik watu. Patnya tak titik, pecah. Wes. Wae kah kalah ora aku kok saiki. Kowe do ngopo? Bahas kepinginan. Kepinginan karo cita-cita iki lho. Bahas kepinginan karo cita-cita do arep dadi angin, do arep dadi banyu, do arep dadi matahari kuwi ya ora nalar. Lah iki kira gelem anu kok apa kuwi jenenge? Ngalah. Lah kuwi lho. Nah. Ora gelem kalah karo aku. Ya ora apa-apa. Sing genah, kowe nek dadi cita-cita, nek duwe cita-cita. Nek lho kene. Nek kowe duweni cita-cita, kowe iki sebisa mungkin, kowe kudu iso berguna. Untuk bangsa dan negara. Negara. Aku mau ngrungokke. Kowe pengen dadi bupati, pengen dadi gubernur, kuwi apik. Apik. Nenengke. Ning jurus ado dadi matahari lho. Lha cita-cita iki. Lah yo matahari ki nek ku dadi matahari ki terus dandani piye?
nganggo kostum. Kostum ra ono. Iki ora sah rembug perkara kuwi. Lha apa nek matahari ning dhuwur? Nah, piye? Piye? Le munggah nganggo apa? Pesawat no. Pesawat terus diculke ning dhuwur ora? Lha no. Lha terus bertahan ning dhuwur. Ora iso. Iya. Amula kuwi wis rasa ngrembug perkara cita-cita, aku kuwi mau bar didawuhi. Dawuhi sapa? Karo Pak RW. Oh. Nek arep kon ngisi pertunjukan gelar seni budaya. Apa kuwi? Kesenian, kesenian. Oh, wayang, wayang. Oh, kon ngetokke fragmen drama tari. Fragmen yo apa? Fragmen yo petilan. Petilan iki dipetik ini. Dipetik ini. Ya ampun, ya ampun. Angel men kok dipetik apa rumangsamu pelem apa piye dipetik? Lah petikan, petilan. Oh, petilan. Piye aku iki? Aku petikan. Petilan. Petilan. Petilan iki lak nek wutuh ngono kae jenenge wutuh. Lah aku dipetil, dicuplek tok, dicuplek. Cuplek. Cuplek iki apa? Cuplek pasar. Ndak kok to. Kowe iki nganyelke banget tok, Jo. Kowe iki aja. Nesu kak mau jurto kan takon ning ora masuk akal. Nesu wae mau. Ngopo pindah ngopo? Tak bali ya. Lah ngopo bali? Gak, aku wedi aku. Lah apa aku e buta? Lah nesu kok. Lah iki le. Dicuplek kuwi istilahe pomone dijikok sithik. Dijikok sithik. Dijikok sithik. Nah, aku dijikok sithik di ben apik ngono lho, ben nek nek buta lak dawa. Dawa. Dijikok sithik dadi sithik wae. Oh iya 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 iya, sudah tahu. Jikok adegan perang kembang ning alas. Perang kembang? Hmm. Berarti kembangnya perang. Perang, heeh. Mati ya. Loh. Ojo to? Ojo. Kembang perang itu terus wujude piye? Ya. Ah, wedi aku. Ngene iki to. Jeglok terus perang kembang istilah. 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 Perangi satrio karo buta cakil. Buta cakil. Buta cakil. Heeh. Lah sing dadi satrio, sing dadi Janaka. Mas Pandra Janaka. Ya aku dadi apa? Lah kuwi cakil lho. Yo, cakil iki anu. Pecicilan. Pecicilan. Yayaan. Yayaan. Ya. Ya. Dadi Janaka ya? Kowe Janaka. Siap? Siap, Nok. Mapan gone dhewe-dhewe. Eh, big sound nih. Listening. Bumi goncang ganjing. Langit kelap-kelap ka ton lur geng sampe wong kocap kacarita anenggih wonten ing sajroning wana wasa Dyah Harjuna lumampah badhe tumuju ing Madukara lon-lonan lampahe Raden Janaka. Raden Janaka lumampah lon-lonan. Janaka metu. Janaka metu. Janaka ne metu. Hei. Kupingmu yo ora ngrungokke. Lah iki lho, metuku kapan? Lah ya tuh mati aku. Aku wis kandha to. Aku nek bar suluk. Saku lak pocapan. Nyondro. Kowe metu. Anggres musik drok-drok de tak gong. Iki kowe metu wa. Metu. Paham? Paham. Wah, paham. Paham. Ayo, siap. Siap. Raden Janaka lumampah lononan rasa Wanawasa. Paham.
nong-nong-nong-nong-nong. Seneng aneh kok kaya ngono. Kok kelunah-kelunuh Janaka kok kaya bar kalah bal-balan iki piye maksudmu? Jare kon metu. Ya metu nganggo Janaka ki satriya nganggo joget. Lho aku ra iso joget iki. Lho besut to. Wah, lha apik kuwi no, Lek. Aku dalange. Ngerah kowe. Lho, lha aku kira iso joget. Lah nek Janaka sak aku wis katoke nyilih ngendi arepan? Sedari. Sedari ora ono. Ora ono. Janaka ki wong ilang sing kaya kowe bagus kok. Aku yo bagus sing burung penuh. Oh, siap. Jadi setengah kebagusanku. Nek kowe kan wis penuh. Sing ngomong kowe dhewe lho. Iya, nggih, Mas. Wis lanjut iki. Nganggo joget. Nong neng neng tung tung dendang tan tan dendang tak de dendang srisik ser. Oh, srisik. Srisik. Ya, siap. Ana niki. Yo no wong merong bener kok. Lanonan Raden Janaka. Neh to? Iki Janaka penumpak RE King to. Lho bal-balapan kok. Bal-balapan Janaka. Kene iki ora penak disawang. Kendange lho sing anu lho. Lah iki jenenge iki kok kendange ngrespon sing joget lah nek kowe. Ha, ngene ya ora patut to, Mas. Manut aku to. Manut kowe. Langsung mapan ngene. Senengane kok. Arep maju. Raden Janaka sampun mapan ing tengah ngales. Anggenipun lumampah, aku rada nengah yo. Ya ora apa-apa. Enak. Anggenipun lumampah. Lon-lonan pianjo kalian buto cakil. Cakil durhaka wae jenenge. Kok durhakae ngopo? Lah metu-metu mak seleng ngono ngliwati rai kuwi apa rumangsamu? Kowe rada mundur. Oh, sendika dawuh. Lah iki kok ana aku? Iya. Wah, iki jan mumet aku iso setruk tenan iki. Lho lah ra iso dipeksa iki. Lah iki mulo ajar. Ya, siap. Raden Janaka sampun mapan medalipun cakil. Parep nyuguhi pengrawit. Hah? Juga tok madhep rono iki ngopo? Kleru to. Hadap sana. Eh, metu to. Wah, ngene lho, metu. Ngene yo. Oh, salah to. Apa penonton mbok nonton gegermu? Baleni. Senengane kok. Cakil metu. Goncang kanjeng Gempa bumi. Kowe ngopo? Gempa bumi. Gempa bumi maksudmu piye? Lho, bumi goncang kanjeng. Aduh, iki suluk. Oh, suluk. Suluk kok aja direspon. Suluk itu menceritakan tentang sesuatu hal. Siap. Yang terjadi pada saat ini.
Mana lo? Suluk dah. Suluk. Tapi mau kuncang kancing. Mau kuncang kancing lagi kelap kelap katon lir gendang gengalis. Kocap katarito. Cakil sampun pinanggih lanrat den Janaka. Sedaya samiyo depan. Lah menika to warnane. Dalange kat mau omongan, dalange leren, wayange omongan dhewe-dhewe. Piye Kak Banu? Apa yo mau saka mangan nang opah warek banget dikon wayang. Aku mau dan-udan kok. Lah sedueni aku. Lah yo. Ki mau rene Pak apa? Mbak petontel. Eh. Piye nah, nesu toh. Kowe kok malah kaya wedangan to kowe. Jare kok omongan dhewe-dhewe. Ya omongan iki omongan wayang. Ora omong ku. Omongan iki omongan wayang. Omongan wayang dhewe-dhewe ngono lho. Oh nggih sendika dawuh Mas Paijo. Omongan wayang. Ya, omong sing genah ngono lho. Lah yo. Dalange leren wayange omongan wayang dhewe-dhewe. Mandek-mandek sinar terus sapa seneng mukusnya aku. Apa kowe ora ngerti yen jenengku kuwi ra den? Ku wale. Heh. Mandek-mandek sinar terus sapa seneng mukusnya aku. Apa kowe ora ngerti yen jenengku kuwi ra den? Heh. Ku wale. Ki piye to ki dalange? Mumet. Mandek-mandek sinar terus sapa seneng mukus nyaku. Apa kowe ora ngerti yen jenengku Raden Janaka? Wah, aku ki iso bengi ki iso dalangi kowe ngerti-ngerti iso struk tenan aku. Lho lho lho, ngono ki lho mah. Lho, ku walik. Walik nek. Eh, dudu nggone sing ku walik ya ampun. Lucune iki lho. Ning nong nong ning. Gong. Senengane karakternya yang terbalik itu karaktere. Oh, karakter. Kowe sing alon, mandek. Kowe sing cepet. Mandek-mandek bocah bagus. Oh, kemrecek kowe. Kemrecek kowe suarane gemetek. Oh, kemrecek. Kowe sing alus. Hadi cepet. Heeh. Janaka ne budek kok iki yo. Ya omongan ra cetek. Jare kancang kemrecek. Ya kemrecekne nggo aja ngono kuwi. Lah kowe iki omongane apa cemat yo sapa? Dalange yo ra mudeng. Cepetane tetep jelas, artikulasinya jelas. Omongane kok ndak mau. Heeh, menek-menek sinado bagus. Sapa wae, Gus? Paham ora? Paham. Mandek-mandek sinatrio, sapa jeneng mukusnya aku? Yen kowe tambuh kambek aku, jeneng kurat. Eh, sotekan kambek barang. Janaka nganggo kambek iki ngopo? Lho, sok ngendi kuwi? Lho, lak. Yen kowe tambuh kambek iki marang aku. Ki wayang-wayang kraton iki marang. Oh, marang. Heeh. Lho, balani. Yen kowe tambuh marang aku, jeneng Raden Janaka. Bali sapa jenengmu cakil? Cakil rasa disebut. Cakil rasa mbok sebut. Lah kowe takon nang dadak jenengmu sapa cakil? Titik. Yen menet jenengmu sapa cakil? Titik. Nganggo titik. Sap. Balani. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Raden Janaka. Bali sapa jenengmu cakil nganggo titik? Lucune. Nganti wetek loro lho iki. Titike ora usah disebut. Oh, titike ora disebut. Cakile ora usah disebut, cakile ora usah disebut. Cakile ora usah disebut, titike ora usah disebut. Cukup balik kowe kuwi sapa? Balik kowe iki sapa? Cukup. Cukup nganti semono tak? Cukup nganti semono. Ayo, balik. Yen kowe tambuh marang aku, jenengku Raden Janaka, bali sapa jenengmu? Jenengku cakil. Paham ning cakil kuwi duwe jeneng. Klantang mimis, branjang kawat, gendir penjalin ngono kuwi. Jenenge gendir penjalin. Heeh.
Kowe sapa? Wali sapa jenengmu? Jenengku Gendar Penjalin. Gendar. Oh, Gendar to? Gendar, Gendari betul. Gendari ngopo aku? Aja nesu to. Lah aku angel kok. Senengane kowe kandhane ora ngerti-ngerti kok. Jenengku Gendar Penjalin. Wali sapa jenengmu? Kowe sih. Oh. Ngomongane piye aku ora hafal iki. Sejamu, Gus. Parang sejamu. Seneng karo ning ndi? Ngono. Senengku Gendar Penjalin parang. Gendar Penjalin. Parang sejamu, Gus. Yo. Senengku Gendar Penjalin. Marang sejamu, Gus. Apa? Ngetutake tindak cangkeng suku, kedeping netra, krentekeng ati. Ngetutake langkai suku. Oh ya. Ngetutake langkai suku kedeping netra ngeren krenteke ati. Krenteke ati. Lah apa? Bali kudu Bali. Bali kowe kudu Bali. Yo. Kok yo iki ngopo? Bali ngopo? Lah kan Bali yo. Ya ora Bali Janaka kok. Bali karo cakil melu mule iki ngopo? Diwaneni ora wateng satria kudu mundur yen wani maju. Oh ngono. Nggih. Ora watake satria kudu mundur yen wani maju. Tapi ngejak perang. Ngejak perang. Yang ngono tanding ngono aku, ngono. Yang ngono tanding ngono aku. Perang. Apa ta jan-jan? Aku ngaturke. Iki kuwi lho tendange penak. Lah ya penak ning kan suasanane perang kok malah gabrus-gabrus bar kuwi dangdutan ya ora ketok sadis. Ora dangdutan to? Oh mboten, langsung perang. Ya aku ngaturke kendange ya. Perang. Ngopo? Hah? Kowe kok ngadeki ngopo? Lah kowe iki yo lucu kok. Lucu ngopo? Sing jenenge perang kuwi sing kalah cakil kok Janaka mbok cokot iki ngopo? Pas udi aku gak kalah kok aku. Heh? Aku gak kalah kok. Lah kowe wani karo dalange kowe? Wani no. Weh, kowe wani perang karo aku? Wani. Walah maju rene perang karo aku kowe. Pecet. Wah, wah, itu. Wah, itu. Aku ora nak kancani. Mati wae. Hei. Hei. Hei, ngopo? Kowe iki senengane ngrusak acara kok. Cakil lo gak kalah yang dinggol ini jenenge cakil itu kudu kalah. Tuti mau mencal rein selatin ini. Eh, iki lo. Udah iki. Wes, gua di pentas kita tenaning sing tenanan ojo ngawur. Ya. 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 Hengi one boy si ono. Ya. Wah, monggo Pak Bayan. Ya anu, kue anu. Mas, momon karo lek bukan celuk. Yono, Pak, mora ngawur iki. Iki lagi do gladen ngono to? Nggih, lagi gladen. Ah, apik kowe. Sak diseketake sik, kulo tak nyeluk kanca-kanca. Lho iki piye to? Oh lah. Arep tak jak omongan kok malah do lunga. Heeh. Iki lho mau lagi ketemu gembul ngate bocah-bocah. Oh, anu to. Ngate Prahmen Kang. Oh. Soale kan kampunge dhewe iki kampung sing berbudaya. Apik ngene iki apik. Ana regenerasi
mereng kabudayan Jawa, kuwi apik banget. Nggih. Lah iki kowe rene do tak kumpulke kuwi. Nggih. Aku arep ngomong. Enten apa to, Pak? Dadi iki ngene. Pemerintah iki melu wewengkon pemerintahan Kutha Surakarta to? Lho, nggih no. Nggih no. Waduh, banter. Coba banget no. Iya, coba banter-banter no. Ora usah banter-banter. Golek ya apa? Sikil. Hah? Sikilku nendi? Sikil apa? Lah mung mbok kaeke ngendi sikil? Sikil wis loro iki. Lah kowe mau rene mlakune piye? Lho. Kowe kok malah medeni to, Mon? Lah kowe iki kok ngendi? Aku mau kok kene iki lho. Kok ngono? Heeh. Celuk karo gembul iki. Heeh, tak celuk. Kowe mlaku. Nah, terus tak kon linggo. Linggo. Genah cetha Solo no. Solo. Lah iya. Lah iya. Sikilku ndi neh? Lho. Piye ta iki? Bali neh renekno kok. Kowe sok piye to iki? Aku medeni lho, Mon. Ki piye to jane iki? Lah kowe Mas kok ana piye? Coba dibaleni, dibaleni. Kok ana diomongi kok aku jak gembul iki, Mas. Heeh. Terus celo iki, Mas. Heeh. Aku mlangkah. Terus. Heeh. Nah, terus tak kon linggo. Genah cetha no Solo aku muni ngono ta. Lah iya. Ki gone iki kene iki. Mosok to? Gone ngeri iki. Ora enak neh. Lah iki ndak lah, jarik tok koyo ngene kok. Kok coba aku mau kan kok ini toh, nah ini tidak gembul gitu loh, aku ini toh, nah langkah ini terus lah iki apa, arep mbok tekuk ngono kok, wah bocah kok ya, oh kayak teratapan nih, bisa kayak nurep kuki lagi susah pak, diwas mau arep tak kon gawe ning RC, lagi, masih sak diamputasi toh, diwas ning RC, kuloniku marai teratapan, nah iya, lu lah kok gunku gentiran, iya toh, eh kok ilang ngene BG ora ilang tak dekono iki lho. Ngene lho. Oh, didekoni jebule. Ya nek ilang tenane ade wong telu karek ngamini ngono. Ya ora apa-apa nek ilang ditukokke ganti. Nganggo sikil meja ya ora apa-apa to. Wah, lagi beten saged gerak. Ya iso, kowe malah iso ngececeng terus. Walah repot niku. Ku nek ku babalan menangan isoan. Pripun-pripun karepe jenengan enten perlu nopo? Iki kursi iki luar biasa iki. Lah piye? Iki sekoke apik banget, suspend iki kentul-kentul, Dik. Kok aku yo mentul-mentul. Kandhane. Kok enak banget iki. Sik to. Iki spesial kok. Coba nek aku ning kono lak atos sekoke. Kursi kayu koyo ngene kok. Wah, aku tenan. Wah, iya iki. Kandhane. Aku tak melu nek. Cobi. Cobi to. Ora no. Eh? Ora. Mosok to. Coba. Iki ora no. Lah kene iki yo mentul-mentul. Lho mriki nggih melu mentul. Mriki mentul kok tenan. Enak koyo ngene iki. Kok iso to? Alah aku tak nyoba kono mau aku ora kok. Mengke gawe balunge jenengan parises. Ora no kok. Napa nggih to? Iki atos ora iso mentul-mentul kok. Man kowe iki piye to? Oh pundakku dhewe deh. Oh aku melu ngene berarti latah. Latah. Alah kowe iki wis ngene iki. Pripun? Aku ki lak untuk informasi seko programe Kutha Surakarta sing liwat Diskominfo. Oh, geng. Nah. Oh, alah. Apa jal? Diskominfo. Heeh. Singkatan apa? Diskominfo ki apa? Dis niku genah. Kaset. Oh, wong urung mudeng kok kowe iki sok ngerti wae to. Dadi programe Diskominfo, Diskominfo kuwi engko. Nggih. Arep pasang TV neng kampung-kampung. Jadi dianekke TV digital. Oh. Untuk kabeh kampung-kampung neng TV digital. Jadi BNRT niku enten. Dan kampung-kampung niku. Yo orang BNRT. Yo sementara iki kan urung iso nek BNRT ono. Nggih. Nah, sementara iki lagi diprogramke 350. Wah. 350 titik. 350 titik. Wah, iya. Kowe njaluk siji ning nggo kamarmu. Iki bejoku iki. Bejomu piye? Kamarku selek tipine lho. Terus, ya sing bakal dikek iki ya kamarku bareng. Kowe iya no. Kamarku pos rondo. Eh, iki ora nggo program kaya ngono kuwi. Lah. Iki dudu program bantuan nggo perorangan ngono kuwi. Dadi iki program iki dienggo sarana informasi saka Pemkot yang duwe program-program. Oh alah. Dadi yang Pemkot Surakarta kuwi duwe program apa engko liwat TV digital kuwi. Oh nggih. Dadi luwih gampang nampa kabar. Heeh, dadi luwih gampang nampa kabar. Terus iki mau lah aku ya ngerti to, kowe padudon karo anakmu. Oke, perkara dodolan sepi kok. Kula mung nggih dinyek kan.
perkara sak niki usaha kula niku blosot. Yo nek saiki ki lagi mongsone pandemi, pancen kabeh ki yo ekonomi lagi do medun. Nah, mula programe pemerintah Kutha Surakarta kuwi nganggo TV digital kuwi engko iso dimanfaatke. Didol meleh ngoten dadi parti. Eh. Nah, didol piye to kuwi kok didol. Gawe ning dimanfaatke. Ah, kowe iki mbok yo wong sing ron dirasa syukur ngono lho. Terus. Aja didol. Terus. Paling ora yo gadekke sik iso tebus neh. Oh, ngono. Nah, bener kuwi. Lah bener maksud digadekke angsal niku. Sing digadekke wonge. Oh, ya ampun to. Lah iki sing saiki wis bangkrut kok arep ngopo nek ora digadekke. Oh iya. Lah niku karepe, karepe niku pripun, Pak? Selain memanfaatkan niku. Nah, ngene lho. Bermanfaate tenan pun. Kuwi karepe Pemkot Surakarta kuwi ngewangi masyarakate. Oh, ben masyarakate kuwi panguripane luwih sejahtera. Ekonomine luwih dhuwur. Dadi engko sing kuwi kaya kuwi iki anakmu duwe iki. Nggih. Terus toko-tokomu kuwi. Bangunan, Pak. Manamu barang kuwi. Kuwi engko lewat TV digital kuwi iso dienggo promosi daganganmu. Berarti kula mlebu TV niki. Bakale. Apa sedo? Ayo kuwi lho pertanyaane. Ngene lho. Mbok kowe iki rada mikir sithik. Ya pancen kene karo kene iki adoh. Adoh, Pak, kula niku. Adoh banget. Nah, mula rada dicedhake sithik. Kono kuwi. Marah kok setor. Ngene lho, maksudku kuwi yen ana wong ngomong dirungokke sik, lagi dipikir. Nggih, kowe mikir terus lagi jawab. Nggih, Jobi. Dadi kowe kuwi lak do duwe dagangan. Hop, kula pikir sik. Nah, nggih wis itu urung tandang. Paham aku kok wis. Wis lanjut. Ngene iki. Angger omongan karo wong sing daya tangkapnya rendah loadingnya suwe. Wah kula menih bingung. Lah niku Pentium kali kok, Pak. Lah iya. Mula kan dadak nganggo loading. Nganggo loading. Lagi jawab. Nggih, okay, sinyale elek niku kok. Nah, wis. Terus piye iki? Nggih, Pak. Lanjut ngerti intine, Pak. Dadi ngeten. Intine to, kowe kuwi engko do gawe video. Nah, niki daganganmu kuwi ditawake liwat video promosi ngoten nggih Pak. Heeh. Alah pinter banget aku nek bangsa ngomong ngono kuwi. Dadi mengke apa video nawek dhewe kuwi iso mlebu teng nggen TV digital niku? Iso mlebu nggen TV digital. Sarana promosi, sarana promosi kuwi gratis. Lah iki membantu banget kuwi seneng banget kuwi. Iya. Matuk iki, matuk. Nah, apa meneh kok nek nang program-program saka kutha sing kudune biasane liwat kelurahan, terus liwat RT, liwat RW, RT, kecamatan, sesuk langsung liwat TV digital kuwi. Wah, dadi mengurangi, Pak. Terus kalih ngeten, niki kan padane nggih, misale kula kan usahane kan usaha gedhe to. Usaha tuku material kan gedhe to, Pak. Lah padane engko enek sing usaha oh cilik-cilikan. Niku ya tetep iso to, Pak. Ya iso. Ora sing gedhe-gedhe tok to. Iso. Oh, lah niki karepe kan dinggo mengentaskan kemiskinan ing kutha Solo. Nah, niki lho sing kula. Waduh. Angen-angen kula niku niki. Ben ekonomine tambah maju, iso mlaku kabeh. Nah, niku lho. Solo jane hebat. Solo luar biasa. Berarti pancen berarti ngeten nggih melalui pemerintah Kota Surakarta melalui Diskominfo itu memperhatikan kesejahteraan rakyat. Nah, bener. Tur program ngene iki anane ning kutha Solo tok. Solo tok. Nggih wong TV kita irung enek. Nah yo. Heeh, iki anane mung lagi ning kutha Solo. Solo, andane Solo iki. Lah iki mbok menawa to? Mbok menawa. Suke kuwi iso uga TV kuwi engko iso dienggo Zoom. Dadi umpamane Pak Wali Kota kuwi lagi pidato, digedekke. Iso do nonton saka omah. Oh. Iya. Bener kuwi. Sapa ngerti nek iso Zoom, misale masyarakat kuwi arep menyampaikan aspirasi, mbok menawa sok iso dadi program ngono kuwi. Luwih penak ta. Seneng banget kula niku seneng banget. Kosek to. Kota linggo ngisor we. Linggo kene susu remuk kula. Ora iki ki saking seneng kula. Seneng aku mantap barang iki opo? Solo ki wah elok tenan aku. Kowe seneng opo ayan? Lho, kula niku seneng. Londas iki lho, kayak nondas iki lho. Lho, tak linggo ngisor menek. Lah, mula program iki yen iso kuwi engko disebarke marang kanca-kanca. Nggih, Pak. Niku genah. Kuwi sing do duwe usaha-usaha apa kuwi UMKM apa usaha kaya iki toko
kayak kue usaha obat-obatan. Iya, kue usaha obat. Kue kok bisa dilipat ke kono kue. Wah, cocok nih gue. Wah. Yang ini ini aku tadi semangat. Semangat. Oh, gawe promosi ya aku. Ya, kudu semangat. Lange. Urip kuwi kudu semangat. Nge. Ngadepi kahanan sing kaya ngene iki nek nglokro. Wah, sansaya remuk, ora jalan. Urip nek nglokro iki ora jalan lho. Lah iya. Urip iki kudu semangat. Semangat. Kuncine apa iki lho? Lho. Ade iki kudu matur nuwun karo iki. Oh iya. Iso. Lho iya iya no. Ada iki nang ditis sing dinggo iki kok lho. Nah, iki bener-bener iki. Mula nek dak nek dijak omong nangkepe rada telat. Telat. Mergo sing dinggo iki. Kudu iki. Ngoten jenengan iku senane kok ya. Lah kowe iki yang ngomong ya ngono kok. Maksude lho, menungso iki lho iki lho. Simpang ana suci. Iso iso nggo mlaku mergo duwe sikil. Lah kuwi kursi de sikil ora iso mlaku. Iki benda mati, Dek. Oh nek benda mati kuwi ra iso mlaku. Lah mobil kae benda mati apa benda hidup, Man? Aduh, lah kena nek mesine to. Bareng nek ana mesine mesti iso mlaku. Masa? Iya no. Lah mesin jahit kae enek mesine ra iso mlaku. Ah, bener iki bukan. Iso mlaku iki. Ya nek mesine nek isone mubah, mubeng iki mergo dipancal. Oh, ngono. Iya no, piye to kowe iki? Paham, Pak. Oh, jebule wis rada gatro. Lagi duduk iki. Pak. Iki mau programe saka pemerintah Kartu Surakarta kuwi ngono kuwi. Nah, iki engko kowe sing do nduwe usaha kuwi, saiki do gawe video dienggo iklan. Wah, siap. Bener banget. Semangat lho, Pak. Aku enggak habis pikir lho. Lah ngopo? Pemerintah Kota Solo kok yo nganti gagasan koyo ngono lho. Lho kuwi demi masyarakat. Lah iya no. Kudu kaya ngono kuwi. Ning iki ya sementara urung iso per RT. Mergone lagi ana 350. Oke, oke, oke. Nek per RT yo. Wah, iso tekan 1000 punjul. Wong saiki kelurahane wis 50 punjul kok. Nggih. Oh, iya. Atur nuwun Pak njenengan niku. Informasine. Informasine wah luar biasa. Nah, wis banget iki. Iki informasi iki disebarluaskan. Nggih. Nggih. Ya, Pak. Aku tak neruske gaweanku saiki. Nggih. Nggih ngabari ngoten iki. Heeh. Langsung broadcast mau les ngono rampung. Engko nek nganggo tulisan utawa nganggo broadcast iso salah paham, salah persepsi. Oke, ampun Dik, Pak. Wong saiki nganggo omongan ngene wae. Nek daya tangkape kurang ya iso salah persepsi kok. Salah tompo, Pak. Lah iya. Kula ya ra senenge ngoten niku. Ya kandhani kok iki wong telu wae sing angel ya siji to. Ah, siji to. Ya ra senenge teng mriku. Iki madha nganggo omongan lho. Nganggo kandhani mboten kan. Lah iya. Ya wis ngono kae. Oh, ten nggih, siap. Wah, aku tak neruske lagu. Nggih, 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 siap. Kok kabeh disebarke ya. Barang omah iki sing mbok sir apa? Lah apa to? Nek kira-kira ngajak patiku ndang dikune rasa mbok ajak. Lah kok kaya ngono wong ngak? Lah wong enek wong ninggo nang kene kok diingati. Lah aku ora ngerti mula aku. Ngerti ora iki benda mati lho. Lah benda mati mergo ora iso mlaku nek benda mati. Wah, iki wis ana kesempatan iki. Kesempatan emas ngono. Berarti kan Solo itu akan membuat kampung digital. Nah. Kuwi luar biasa banget. Luar biasa. Mula kan saka kuwi kan awake dhewe nduwe usaha. Wih kan kudu promosi toh kan. Promosi no. Wah aku mau promosi no mesti pinter biar. Aku ya kayak promosi ya. Aku ya mesti saya pinter aku no. Aku kulino ngadepi pelanggan kok. Iya aku lah bakal lobat ya. Aku ya kulino ngedoli ya. Aku kulino ngedoli, momen ya kulino ngedoli. Wah aku ngono wih kan aku kan bakal lobat. Misalnya umpamanya ngon. Nek usaha aku nanti diri tau, material kan? Material so. Aku ya promosi, bakal ya kamu? Bakso? Bakso, tadi no promosi aja kabe promosi. Di promosi ini lagi, aku tak latihan promosi umpamanya ya ketika set, gaya video, cek gaya video rolling, action, ya. Terima kasih untuk saudara-saudara. Perkenalkan nama saya Gembul. Saya SSL. Apa kok sarjana apa? Sarjana sering luka. Maka dari itu saya bekerja di bidang obat-obatan. Kowe iklan ngono iki. Iya, di bidang obat-obatan aku nek biasane ngono kae, kuwi saya sering menghadapi luka. Luka pada kulit.
lapas luka pada kulitku suwek metu getihe itu alangkah baiknya dikei karo semen. Nah usahaku ki semen pasir kricak lah ku supaya ne campurane ki apik ku kudu digandani karo customer wis dicampur ben metu tekstur serat-serat urate. Jadi pentol bakso kuwi nek nyototi kuwi ya kudu pas, kudu bener campurane. Jadi antarane daging karo urat karo campurane segala macam bumbu. Jadi kaldune kuwi aromane iki gen enak banget. Lah engko yen wis dicototi kuwi langsung di kae salep. Lah salep kuwi membantu luka yang sudah kering. Nek salepe kuwi dioleske ning nggon luka kering kuwi mau bar kuwi dikei cakar ayam. Cakar ayam biasanya kan wesi biasa. Nek nggonanku ora. Cakar ayam nggon kuwi wesi ulir. Wesi ulir lah, wesi ulir kuwi mergo ben metu tekstur soon. Bakso kuwi yen kosongan kuwi ya ramat. Dadi bakso kuwi ana komplitane sami soon karo tahu enek tetelane. Wis ya gret langsung dikei duduh sur terus dicori karo perban. Mergo luka kuwi nek kena debu kuwi ora apik. Mula kudu diperban. Lah sakwise luka kuwi diperban terus dikei koral. Nah, sing paling penting iki koral iki. Koral iki nek koral A, koral B. Nah, koral A kuwi rada kasar, nek koral B kuwi lembut. Lah supaya ini ben supaya nyampur, ben supaya ini apik kudu dicampur caos. Bakso iki tanpa caos, tanpa sambel ora enak. Dadi yen rasa sedep, enak pedes, enak segeri. Mangan bakso nek enak caos karo sambel kuwi iso gebrobios mergone. Wong yen nyendok bakso tuk langsung dilebokke alkohol. Nek dilebokke alkohol kuwi mau mengko luka-luka kuwi dadi higienis. Ki dhe ora cetho to iki. Ora dhe kok edan to. Nek terus higienis terus piye? Lah nek wis luka ku higienis, mengko lanjut dikei tor. Wis kuwi genah pas kuwi jos. Dadi luka sing wis garing, kaya ana cor. Lah bar dikei cor kaya kecap karo bakso dik. Mangsa gua iklan iki ya iklan sing apik ngono. Lajen suno kuwi. Ya lantas piye? Kowe iki ya aneh kok. Ya piye? Apa ana wong pentol bar cototi arep nganu kok dikei perban ngono terus agite iki apa mumi wae piye? Lah wong yo kowe ne yo lucu si momon kuwi. Luka kok dikei cakar ayam apa ora nyemrumuh luka. Menapa nek lakune iso ngene-ngene bakso. Piye to kuwi? Wes iki rasane mbok perkara kuwi. Ora sik dhewe iki ngene. Aku hiburan. Intinya ada lagi bersatu. Nah, satu kita teguh. Nah, kahanan koyong ini ki. Wes toh, ojo dihadapi, ojo nangis. Nangis sih ora ngilangi masalah. Ngono. Iya no. Sing penting awake dhewe wong telu semangat. Semangat. Kebersamaane dijogo. Iya toh. Iya no. Sing penting ojo na. Ojo nangis. Ojo nangis. Nangis kuwi ora alah alah. Nangis kuwi ora. Yo, nambahin lah yo. Oh ngono. Molak dawuh Pak Bayan kuwi kita mempersiapkan video supaya mlebu ning TV digital. Iya. Aku kuwi ade cepat-cepat ade gawe materi. Ngono. Iya no. Oh iya oke, heeh. Lebih cepat lebih baik ndang dipromosikke TV digital dipasang sing cacat 350 mau bisa membantu masyarakat Kota Solo. Iya. Isuk yen masyarakate maju, ekonomine maju, kutone ya dadi maju. Ki suwe-suwe Solo iki iso dadi percontohan nasional iki. Ya ngene iki. Yen kampung-kampung ing Kutha Solo saiki arep dipasangi TV digital ngene iki. Dadi mengko masyarakat iso nggawe iklan ning nggone TV digital programe Diskom Info. Besok Kutha Solo iki kampung-kampung kabeh iso dadi diarani kampung digital.